Dapatkah diriku kau luahkan cinta ini, tak lagi bersamanya. Oh, ku menangis membayangkan betapa kejamnya diriku. Ora ngerti wong lara untu pisan. Ya ngapura lek ngapura. Degi ya. Ya ngapura lek Nyanyi iki. Degi ae. Oh. nyanyi sebentar wong wah dolanan HP ngono sinyale. Apa ya dikladek nang kono wae? Apa? Ayo latihan ngono kuwi melu audisi. Audisi apa to? Kudu au. Au ke au. Dia apa ta ya dia nyanyi-nyanyi. Arep gak latihan kok. Gak latihan. Latihan? Oh, Aji Semara iki sapa? ayo marah cewek. Kok ora kata yang ngerti audisi ngono ke Semara iki sapa? Asko Facebook. Oh, jajal kaya apa jal tayeng? Atayeng. Ayo alon-alon. Jajal kuno. Ayo. Apa ya? Apa? Aku sing latihan nak kontes nyanyi kowe. Nyanyi apa? Nyanyi audisi nang Facebook. Facebooknya apa sih? Facebooknya Facebooknya kaya apa? Aku galudang kan. Kanduleng ae. Iya. Nyanyi apa? Nyanyi sak-sake kowe. Nyanyi bintang kecil. Ora, nyanyi ku menangis kowe to, Lek. Apa ya apa sih? Ya ya kok galudang kae. Ayo njaluk to. Aku sik nyuruh menang lomba kok, Lek. Ayo cepet ae men golek menang Yo, njaluk satu. pendongane ya, Lek. Yo, Ya, pendongane. amin. Wah. Akae njaluk Cinta iki kalundang. namine. Ih. Ambil. Harus ngono, Lek. Tak bareng ya, Lek. Yo, hati-hati ya. Yo. Haredang, panas. Ayo latihan nyanyi kita melu audisi. Latihan nyanyi ki aja nang kene. Ngopo sih? Ora apa-apa, kayak Joko Parkir kowe kaya pemandangan. Oh. Nestapa di gurun pasir merata. Coba. Ora usah nyanyi nang kene, ngamene ngemben wae. Nek pas lagi kahanan gek sepi to. Saiki ngamen nang liyane sik ae. Iya. Ngono ya. Iya. Apa sih, Mbak? Yo. Barang Boan. Wah. Sekonti ya? Sekonti. Latihan audisi itu tuh nyanyi. Audisi nanti? Anak Jakarta toh. Depos. Menan. Tiket tendi. Aku buka Joko wong tipis toh. Kita sekonti. Ayo luru toh. Kerjane ndi, Mas? Kerjane wong sak-sake sementing oleh kasile. Oh, ngono. Lah nang audisine tak dongake menang ya. Ya, amin dongane ya. Coba dengar cerita ini. Apakah ini haredang? Suarane apik sih ya. Alhamdulillah. Njo piye si to melu ora?
Ayo sida karangane ambruk ki karangane anggar rono latihan, nang kene latihan, dumyang meneh mbedegi wong turu. Ah, mong suarane elek kono. Ya nang saisane nyong suarane kok ngene nek kono apik ora iso. Ayo mesti ta ayo wong urip, gawe sabar ae. Pengalamane ah. Oh, ayo sabar. Rapopo ra iso rono-rono, sepenting iso nyanyi ae, kayak pengalaman. Yo, bali jo. Sama yang tak jaya.